Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabeh awak di menungso ngelumpuk teko macam-macam daerah, terus onok sapa meneh nek kene rek. Pak polisi termasuk menungso. Dadi gak kok terus onok menungso onok polisi lho, polisi itu menungso ta, lah ngono. Dadi polisi menungso fungsinya, perannya polisi. Ngoten to? Tapi lah yang berperan jadi polisi itu adalah menungso, kan gitu. Nurek ya. Ono sapa meneh jin? Ono akeh sing teko, alhamdulillah. Mergo nek kene iki biyen para aulia, para masyayikh, para maulana datang dari daerah barat diutus Rasulullah mendaratnya di Gresik. Asal-usul Islam itu di sini, tekone ndek kene, kait nyebar seluruh Jawa sampai Ngetan, sampai Ngalor, sampai ndek Kalimantan, Brunei, sampai Filipin, nggih sampai Mindanao. Bahkan di Manila itu ada masjid besar yang namanya Masjid Sulaiman, karena dulu di sana ada segitiga kerajaan, satu kerajaan Brunei, kedua kerajaan Manila, ketiga-tiganya Islam, yang satunya lagi Ternate. Itu ya. Terus jin onok setan. Sambrek, sambrek. Malaikat-malaikat Al-Muluk hadir semua. Para aulia, Kanjeng Sunan Bonang, Kanjeng Sunan Giri, Kanjeng Sunan Derajat. Beliau-beliau tidak akan tega untuk tidak hadir menyaksikan pergelaran pada malam hari ini. Para malaikat juga ngombyongi rene rek. Tapi nek malaikat Jibril iku sitok, ojo diarani sitok, sebab nek malaikat pada satu waktu yang sama bisa berada di sejuta tempat yang berbeda. Iku jenenge frekuensi, ya ta gak? Frekuensi. Terus Kanjeng Nabi rawuh mboten? Rawuh mulane. Terus di atas Rasulullah ada siapa yang paling utama di dalam pengajian kita ini? Allah Subhanahu wa taala. Jadi sapa di antara kabeh iku sing nomor siji? Allah, terus Kanjeng Nabi, terus para aulia, masyayikh, maula, dan baru kita semua bareng-bareng termasuk Pak Hasim, termasuk abah kita yang tercinta sing biyen nom-nomane kereng. Nyaduan. Mu nek kula kecili alus wong nggih, kula niki priyayi nggih. Turunane Damarwulan kula niki. Alus barang niku. Nyambut gawe ati, pegel ati, nyambut gawe pikiran, ngono ya. Dadi nek ngaji kesuwen ya gak enak mari ngono. Dandani genteng. Dandani genteng panas-panas pegel ya. Ngopi didik, ngeteh ta ngombe biasa ta apa iku mare? Legen ya, gen. Mari nu karo rengeng-rengeng, lembang-lembang titi. Mari ngunu adus, luhur talapo, terus ngaji. Gue nek ngaji kakean yoga, yoga anu ya bosen suwe-suwe. Mari ngunu moco-moco, mikir-mikir gitu ya. Jadi kerja pikiran, kerja hati, kerja jasad harus terus-menerus berputar. Jadi gak pegel. Nek kon jasad terus pegel, bosen. Dendam akhirnya, mangkel. Nek kon ati terus kok dadi gendruwo. Pikiran terus akhirnya dadi caleg. Ngono ya wis. Ngoten nggih. Dadi kudu menungso kudu jangkep kabeh. Daginge kudu dipakani, banyune ndek jero awak kudu dipakani, belunge ya kudu dipakani. Menungso iku ya belung, ya daging, ya cairan. Jari Kanjeng Nabi dibagi telu di dalam badan manusia. Jadi saya gigi ngomong nguwang nowong gigi mempelajari uang sih. Engkok kait, mari pesan Pak Polisi, Mas Yusuf, Abah dan semuanya baru kita ngomong. Ya opo antara uang karo uang itu gak tapi iso nguwang nowong. Ngaten gak? Oke, Pak Polisi, Pak Muklis, Pak Hasim, nyuwun sewu di pesen-pesen sih karena ini keadaannya belum menentu. Saya gigi kabeh sa Indonesia di perapatan dalan. Gurung mantep kate ngalor, ragu-ragu kate ngidul, padahal kulon kadung buntu,
edan yo kadung peteng. Jadi tetep eling lan waspada, ngoten nggih. Tapi ojo terus digayati, gak masalah. Ojo adek mikir Jakarta babah wis. Yo jadek mikir sing penting di Siwalan rukun kabeh. Yo di antara sing rukun ana sing goblok dididik biasa. Ngoten nggih, gak ono masalah ya. Ojo terlalu dilebokno ati. Nyun sewu Mas Yusuf, kudu ana skala prioritas ya aku sebagai wong tua ya. Soalnya aku ngalami macam-macam sak dunyo, aku wis jajah Desa Milangkori. Malam ini pentas Kiai Kanjeng ke 3597 dalam dan luar negeri. Dadi wis ngadepi macam-macam. Dadi ana masalah sing oleh kalau bokno ati. Tapi ojo kabeh dilebokno ati. Ana masalah sing cukup diolah dengan pikiran. Ana masalah sing cukup kok dilesake. Kapan-kapan sekali-sekali kok tokno. Ana masalah sing jalan tangan tengen gak masalah, tapi ana masalah sing cangkingen ngene iki nganggo tangan kiwae. Eman-eman tangan tenganmu dadi kudu duwe kategorisasi dan skala prioritas. Ojo sembuarang dicampur dadi siji, stres kanggo. Ya? Sembuarang dilebokno ati, capres dilebokno ati, caleg dilebokno ati. Jilungkas bensin munda mlebu ati. Akhirnya hatimu kobong kebon bensin. Nggih. Dadi urusan dunia mlebu ati tak gak. Urusan dunia ya njembok-njembok titik tapi aja sampai mlebu ngono lho ya. Apa dunia gampang. Masih saiki dirampok sak Indonesia oleh Amerika, oleh Singapura, oleh Inggris, oleh Cina. Saiki iki ditawur ngene iki dirampoki kabeh. Begitu dilantik langsung pengeboran minyak di daerah Kupang dan Timor sana wis langsung dirampok. Dilungkas dirampok menairan Jaya iso lepas, Kalimantan Barat iso lepas, Aceh iso lepas. PPN lek-leken. Gak iso kon katen jajah bangsa Indonesia. Nek negara Indonesia lemah, tapi manusia Indonesia ndak ada yang bisa mengalahkan. Ono nggawa rudal rene. Nggawa sembarang rene. Wani kon musuh arek-arek. Pak polisi tenang wonten kantor, arek-arek sing ngadepi wong gak duwe penggawean kok. Wong gak duwe penggawean ditantang gelut. Ah ayo. Nggak ndi ndek donya ana bonek. Mendek kene tok. Nekat wani jelas gak duwe penggawean wani rabi temriki niki. Nggih ta mboten? Akeh iku. Buayane nyelik lambine kanca nang ngone maratuwa. Padahal nyelik lambine iku. Tapi ya kendel arek-arek. Mari dirabi gorong apa-apa wis. Terus kredit motor. Wani lho padahal gak jelas penggaweane. Itu bangsa Indonesia luar biasa. Aku ingin teko Myanmar rek ngeterno U19. Gak ono sak kuku irenge Jawa Timur. Sak negara Myanmar iki dibanding Jawa Timur tok. Dibanding Gresik tok wis kalah. Nggih kene desa-desa iki lho terang benderang, ana RT, RK, kepala dusun, ana Pak Lurah. Aku iki 300 km nyetir teko Rangun, Yanggon sampai Napido. Jenenge kutha Napido iku 300 km anae omah gubuk, omah gubuk, omah gubuk. Gak omah gedhek lho, omah gubuk. Gak iso kon ngalahno wong Jawa. Ndik kono iku godhong gedhang lho gak ngerti diapakno. Nek ndik kene digawe apa ora? Lontong, takir, ya ta gak? Pencuk, suru. Gak ono sak dunya. Mek wong Indonesia, mek wong Jawa sing iso-isone lho gawe suru lho uteke iki lho. Lha iku temenan rek. Iku temenan. Godhong jati digawe bungkus tempe. Wong timur-timur ya akeh wit blinjo gak eruh diapakno iku. Blinjoe gak eruh dek iki diapakno. Mosok dikelethak langsung. Dek kene iki lho, dek Amerika, dek Arab, dek Mesir nek mblepetik cakare dibuak. Rempelo atine dibuak. Ndase dibuak. Ya apa?
pinter tak goblok iku. Wong sing larang iku adakne. Mulane Gus Dur niku biyen jaman kuliah ten dulu nggih Pak Hasim nggih. Arek-arek iki mengenang Gus Dur. Jaman Gus Dur sak durunge kuliah di Kairo, beliau itu kuliah di Baghdad. Nek malam Jumat atau malam Minggu biasanya giliran ngundang makan malam. Tapi asal Gus Dur yang ngundang mesti mangan enak. Larang pisan. Dadi arek-arek sungkan. Soale Gus Dur mesti nek gak ceker ayam gule kepala ikan wis pokoknya sing larang-larang. Arek-arek sungkan waduh Gus Dur mangane enak-enak terus ayo urunan rek gawe nyumbang Gus Dur rek akhir arek urunan urunan jadi sak durunge mangan karo Gus Dur ndek kose Gus Dur arek-arek nang pasar sik dadak Gus Dur pas ndek pasar Gus Dur pas ndek wong dodol liwak sing ndase dibuat. Terus Gus Dur ngomong karo sing dodol, "Yahe, saya punya anjing banyak di rumah. Ini saya bawa ya." Ya, jadi kepala ikan digowo karo Gus Dur rong keranjang. Jare arek kurang ajar kene dikerek-kerekno karo Gus Dur. Lah ya apa Mas? Wong ceker iku sing enak e dibuak. Ya apa wong-wong iki? Rempolo ati kecil aku nek makku mbleh petik iku sing tak incer kuwi entel-entel ta. Lah kok dibuak di Amerika? Cik gobloke wong-wong iki. Dadi di Indonesia ini kreatif luar biasa. Soto lho pirang macam rek. Soto Lamongan tok sekian macam. Soto Kudus tok sekian macam. Sambel gak ono ndek dunyo. Wong Myanmar, wong Thailand gak duwe ulek-ulek. Gak duwe cowek. Hanya kita sing punya ide duwe ulek-ulek. Sak durunge ana ulek-ulek iki tangane ngene, Bir. Suwe-suwe kok panas akhire duwe ide, ah gawe watu ae ngono. Asale ngono biyen rek. Lah ya kok iso lho. Sopo iku mbah-mbah sing nemokno biyen? Lombok kok iso dicampur terasek iki. Anggitmu gampang ta nemokno lombok karo kerasek. Pikirane lah gak totok sejane. Tapi sekarang kita tinggal menikmati ono sambel ulek, sambel korek, sambel bajak, sambel terase, sambel kecap, sambel gandaria, sambel ami. Apa? Mia. Iya, meneng tabuk sambungi sama bapak sampean sambel gen. Gitu ya, ini nek saiki terus no dhewe sambret sing sampean tu unggul di seluruh dunia. Aku nek Filipina iku rek, aku iki elek-elek engko nek pas wayahe aku ana nek kono. Nek wayahe presiden ya apa-apa engko aku nek kono. Wayahe Gus Dur kudu munggah aku nek kono. Sing ngunggahno, sing ngerayu, sing mengusahakan, sing ngongkon Golkar, ngongkon P3 waktu iku sing ngatur kabeh awak-awak. Engko Gus Dur dipecat, aku durung ana wong runu, aku wis nek kono. Pokoke nek ana apa-apa kabeh tak parani. Dan aku nek wonge wis kuwasa, aku gak moro meneh. Engko nek wis tiba kait aku moro. Dadi aku gak ndolek apa-apa. Aku mek ngancani wong sing sedih, ngancani wong sing kesepian, ngancani wong sing melarat-melarat, ngancani wong sing sunyi. Aku gak pamer gak apa. Lah kure iki ngancani sapa? Lah ya wong dapurmu koyo ngono iku. Ya mesti ae aku ngancani, ya. Dadi nek aku diundang, Bah, nek diundang nang desa, apa meneh desa Jawa Timur, seneng selawatan, seneng nembang, iku gak ono pertanyaan mek kari jadwale golek waktu sing. Tapi tidak pernah kita tolak. Tapi nek sampe menteri ngundang, gubernur ngundang, angele gak karu-karuan. Dan belum pernah terjadi ada gubernur bisa mengundang Kiai Kanjeng, apalagi menteri, apalagi presiden. Presiden 10 uleken dadi sitok nek iso ngundang aku. Ngono. Semakin ke bawah, semakin saya merasa punya derajat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ngono. Ngono lho rek, soalnya padha melarate.
nggih. Kok sing ngoten nggih, sampean alhamdulillah bengi iki idek kare arek tak kandhani ya rek yo. Aku iki wis tau nang negara macam-macam. Terakhir aku nang Maroko karo Kiai Kanjeng. Maroko. Eropa iku macam-macam, Itali keliling, London keliling, Jerman keliling, wis nang ndi-ndi gak karu-karuan. Aku gurung tau ketemu polisi kupluan.